Ngene anu. Kok Cek anu kan. Apa? Rugi wis rada seret. Klentek. Sembarang entek. Telepon wis gak enek. Jare di chatno wis gak enek. Yes keliru manut John K iku. Manut akhlak penak. Bisa men nanti golek truk nih, yo sik golek. Tapi kan golek anu lho, Pak. Golek engkel. Kayak ukuran apa? Foto miring-miring. Ora aku udah ngomong bojone dulu. Nah, dalam wong. Ini sitok-sitoke kok. Ngenteni iki lho, ngenteni KUD-ne ACC. Insyaallah ya. Kene mek iso mek dongane tak dongane tok. Ya